sedhedek Pasamuhan wilucing pinanggeh ing renungan patinan GKj Purwantara Tino Senen Legi tanggal songgalas Januari tahun 2006 ligur Kula pendeta Yahya Tirta Perwita ngajak kita Majo bebarengan lelakone para rasul wolu ayat 6 likur tekan petang puluh Candhi jejur dan menopo panjenengan mangertos menopo ingkang panjenengan waos. Lan kawo co, ayat telung puluh lan telung puluh siji, lembaga Alkitab Indonesia Boso Jowo tahun sewu sangang atus, sangang puluh papat. Filipus banjur enggal-enggal nyedai kereta mau lan kerungu, priagung mau lagi moco kitab Nabi Yesaya. Filipus banjur takon marang wong mau, Panjenengan menapa mangertos ingkang panjenengan waos menika. Wangsulane priagung mau, kadospuntinggen kula saged mangertos, menawi boten wonten tiyang ingkang nerengagen dhatengng gula. Priagung mau nulika akon Filipus munggah ing kereta lan lungguh ing sandinge. Derek ingkang rahayu kang nampa Sabtu pangan tiga lan ngkake ing uripe Haleluya amin poros Derek wonten cerita saking Bapak Kulo Suwargi Bapak Kulo menika guru mesin ing STM lan mugi binerkahan sakkabing pangenget dhateng swargi ing selaminipun ing tahunun 10 swidak. ana pameran teknologi saka negara Uni Soviet. Bapak Didawin jaga stan pameran mesin. Kamangka kabeh jeneng lan tulisane iku ditulis nganggo aksara Kiril. Lan aksara Kiril beda karo aksara Latin. Mula dina-dina lan minggu sadurunge pameran, Bapak mempeng ngapalake lan sinau piye carane maca aksara Kiril kang kanggo nulis basa Rusia iku. Senajan ora ngerti tegese, lumayan wis bisa ngaksi maca lan nerangke mesin-mesin sing jenenge kabeh ditulis nganggo basa Rusia. Iku cerita swidak lima tahun kepungkur. Jebul nganti saiki tetep ana wae sing bisa maca, Nanging ora ngerti tegese sing diwaca. Paraos hereek sinau masa basa liya.o maneh sing ditulis nganggo aksara liyane aksara Latin iku mesti luwih angel. Priyagung saka Etiopia sing ditemoni Filipus iku cetha menawa wong pinter. Senajan ora ngerti tegese nanging bisa maca bagian saka kitab Nabi Yesaya kang isi pameco bab abdi Gusti kang kagambarake kaya dene wedhus kang mung meneng wae lan ora kumecap ing e wong-wong sing arep mateni nganggo kurban. sawise katrarangake dening Filipus, priyagung saka Etiopia iku percaya lan sak nalika dipaptis dening Filipus. Para sederek, percaya iku uga migunakake akal budi kang nyinaoni niti lan niti-priksa. Lan maca sarto sinau iku dadi sarana ndadar supaya bisa mantep anggone percaya. Ora ana no gunane maca menawa ora ngerti tegese sing diwaca. Iku tegese lagi sinau maca supaya bisa ngerti isine. Nanging supaya bisa ngerti pancen kudu miwiti sinau Diwaca di bulan baleni wanita kon apa sing ora dingerteni lan sang saya mundhak ing kawruh lan wawasan ngawuhake kalucaksanan lan nyanto sakne anggone urip percaya. Kitab suci sing sadurunge ditulis nganggo basa lan aksara Ibrani lan Yunani. Sakdi wis ditulis nganggo basa lan aksara sing digunakake Patinan. dening pasamuan ing ngenti-ngenti papan panggonan manut basa suku bangsa lan kabudayane dhewe-dhewe. Percaya iku ora mung tampa. Nanging sedia nyinaoni nyuraos lan dipriksa dadine ngerti tenan apa sing dipercayani. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Kados pundi cara supaya warga pasamuan sangsaya mudak ing pangerten ba pokok pokok kappercayaian Kristen. Lan menawa wis kabaptis apa wis cukup anggone sinau lan ora perlu sinau maneh. Kados pundi cara sinau supaya bisa ngerti. tegese sabdo pangan digane Gusti, Monggga katuran nyuraos. lan pandunga panutup Duh Sang Roh Suci mugi nuntun memulang lan nyantosi sak niki gesang kawula nganti bi sabda pangandikaning Gusti langsung muyut ngestokake dawuh timbalane Gusti srana anggen kawula membeng sinau maus, supados kitab suci ika tansah dados pastii naun kaula ing saben tintenipun Woteni Gusti Yesus Kalon Tetunga Amin Poros derek mekaten renungan patinan Mugi Gusti paring berkah dhumateng kita Amin.